Monggo Pak E. Mohon izin untuk arisan keluarga Mbah Tijoyo Pulutan berada di sisi kanan pelaminan. Keluarga besar Pulutan, matur nuwun. Oh sampun, midoni itu Pak. Salam tempe loh. Wasik bersama CSTK Pak Zuza. Spesial Pak Aris buat semua pasukannya. Enten Mbak Google loh Pak. Mbak Google, apa-apa. Nyanyi Pak.
Campur sari selesai. Lah kok bisa selesai? Udah gak ada lagu lagi. Cek gayang iki cek. CSTK Campur Sarinya Indonesia bersama Cerah Foto juga Ivana Audio. Suatu malam Adam bercerita, hawanya tak lagi di jalur yang sama. Ini kadang mudah untuk melangkah pergi. Ini godam air mata
salahkan fahamku kini tertuju. Yes. Terima kasih Mas ya Mas. Oke, thank you. Oke, thank you very much. Spesial buat Mas Agung Peti Cokainya Indonesia. Welingan manis SMA, jur kelingan
salah mbok rada kosek lho. B1839 WMS B1839 WMS mohon digeser. Terima kasih. Nemu kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekomu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati musapiloku sing brebes milih babujane nganti kinaryo kembange wangi sabar-sabar no ngomong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pon maringi sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pon maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani ayo papa Jessica sikat yo kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati musab iloku sing brebes milih bebujane ati kinaryo kembange wangi sabar-sabar no ngomong aku muga selawase dadi siji ya matur suwun Gusti pon maringi sing kemati buke ayo sini buke nemu slirane ngobati ati kang seni matur suwun Gusti pon maringi sing kemati yang
monggo monggo. Sebentar Mas mungkin ya nembe dahar apa apa ini. Nemen cowok diaturke monggo. Yuk kembali CSTK Musik Sabta Audio Cerah Foto Production. Iki lho bocahe. Spesial kakek ibu nggih. Dari kemarin Bapak Dalang Retno. Kudune kowe ngerti. Tresnaku nomor siji. Pena elemu menjani janji. Kowe teko ngelarani. Usahaku wis ra kurang kematiku wis popolan. Pas aku dolan cepet ketemu kowe ning dalan. Kowe konangan kendang. Ibu sini. Ayo. Sini. Ngomong jaluk piye tak teredani. Tak usah Ayo yo maju semuanya yo. aku ra masalah yang kau berjuang dewe. Sing penting kowe bahagia endi. Burini diajak teman-teman joget ke atas panggung monggo. CSTK. Pikiran bahagiamu aku gampang. Jaluk piye tak usah aku ra masalah. Terima kasih. Alasanmu kowe ninggal aku sekali lagi ya. Spesial keluarga besar Cikareng. Kembali CSTK Musik campur sarinya Indonesia Sabta Audio Cerah Foto Production. Iki lho bocahe. Wasik. Spesial Bokel Mania. Pikiran bahagiamu aku gampang. Jalukmu piye tak usah aku ra masalah
Ibu terima kasih banyak. Apa kayak bangsa tambal ban? Apa kuwi? Lagi. Yuk bersama dengan Mas Cipto Kelinga Indonesia. Yang dari jauh. Saya sayang. Mas Agung. Spesial Mbak Lusmini yang punya lagu. Ya buat Mbak Rusmini di sana. Spesial dari Mas Agung ya. Rindu tenan ya Mas ya. Betapa hati rindu pada dirimu, wahai kekasihku. Oh iya. Segeralah kembali pada dirimu, wahai kekasihku. Aku juga lincah manja sikapmu. Aku juga kasih sayang darimu. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Mas Agung. CSTK Spesial buat Mbak Rusmini di sana. Sabta Audio Terima kasih banyak Mas Agung. Cara Foto Production. Ayo bunda-bundanya boleh Iki joget-joget. cair. Yo masuk aja joget iki Jangan yo jauh-jauh kamu. loh Mas. Rindu tenan toh Mas. Rindu tenan iki buat Mbak Rusmini ini.
Mbak Lusmini walaupun jauh di mata tetap dekat di hati. Hati cie. Wow. Keluarga besar saking Yo, Kristen. monggo Mas Cem Keling. Wong tuwek nggo dolanan gedhe. Siang pantung roh ratri mong eling manis sing ati
putri ya Pak ya. Lestari tos spesial ke Bapak Ibda Rianto. Ayo Bapak Rianto. Joget sih loh Pak. Hei, kamu sini saya. Rasa tresno kang sejati mangkio lestari anitun kembang suci nang semi sanjroning sepi cahyamu amat dadi saratri kadya Keluarga besar dari Wonogiri juga dulu semuanya.